RCT. Sing tek kangeni beli kangeni kula sun arep nonggoni sapa sing tek tunggu beli balik ning kula Farel buat Bapak Edi sekeluarga. Sun arep kangen ning sapa sun tek kangen ning beli kangen ning kula sun arep nonggoni sapa tak tunggu beli balik ning kula sayange kanggo wong liyan bermene araka kanggo liyan araka Yayu Wiwin Yayu Wiwin wong ngono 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 wong patrol wong patrol wong patrol wong patrol wong patrol emang saya ayah salsa mungkin sun salah jatuh cinta Masya Allah ayo sayang Miminya Rifki Mama Farel beli mungkin bisa ayo janji jodoh beli bakal luru ganti ibarat win gedang gantung ning kali Bapak Bos Edi mau duwe jantung dari WA Bapak Edi sun arep kangen penganten arep kangen ning sapa penganten sun tek kangen ning masoni masoni nak suci sun arep nunggu arep nonggoni sapa sun tek tunggu di balik ning kula sayange Bos Edi sayang Bos Edi demene Bos Edi sayang Mama Ayu sayang Mama Ayu sedulure Susi Dewek Masya Allah Mama Ayu Mama Ayu Mama Ayu Mama Ayu Mama Ayu Mama Ayu sayang
bos king wadon bos kosan.